Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Syekhuna Ma'arif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Qala bayanus sabab fi kasratil hasad bainal amthali wal aqran wal ikhwani wa banil ammi wa taqarib wa taqattubihi wa qillatihi fi ghairihim wa du'fihi. Bayanus sababi utawi iki ku nerangake sebab fi katratil hasadi ing dalem akeh drengki iri dengki bainal amsali ing dalem antarane wong sepadha-padha, orang yang setara, wal aqrani lan kanca-kanca, wal ikhwati lan dulur-dulur sekandung, wa banil ammi lan anak-anake paman sepupu, wal aqaribi lan pira-pira kerabat, wa ta'aqqudihi lan dadi kukuwe kuwate hasad, wa qillatihi lan sithike hasad fi ghairihim ing dalem liyane amsal aqron wa du'fihi lan lemai hasad. Ini bahas kena apa iri dan dengki itu lebih banyak menyasar pada sesama orang yang setara, karo kanca, karo dulur, karo wong sing justru orang-orang dekat. Dan hasad itu tidak menyasar kepada orang-orang lain yang jauh. Yang kedua, kapan hasad itu menguat dan kapan hasad itu melemah? Apa faktor-faktornya yang memperkuat, mengakibatkan hasadnya itu menguat dan kapan melemah? Iklam ngerti ya sapa sira anul hasada ing satemene hasad drengki iku innama yaksuru wanging pestine akeh apa hasad baina qaumin ing dalem sijine kaum, takduru kang akeh uga bainahum ing dalem antarane kaum, al asbab apa sebab-sebab allati dzakarna kang wis nutur sapa kita ing asbab. Wa innama yaqwa ing pestine dadi kuat apa hasad baina qaumin ing dalem sijine kaum, tajtami'u kang dadi kumpul apa jumlatun sejumlah min hadhil asbabi kang akeh niki pira-pira sebab fihi ing dalem kaumin. Wa tadzaharulan saling dukung, tulung tilunang utawa saling dukung apa hadhil asbab. Ini saksu krana utawi awa-awaan al-wahidu kang siji iku ya juzu wenang apa an yahsuda yen hasad sapa syakhs li annahu krana sak temene syakhs iku qad yang tamiu. Ya juzu maksudnya mungkin, ya bukan wenang maksudnya secara hukum tapi mungkin secara akal. Li annahu krana sak temene syakhs iku qad yang tamiu kadang kacegah terhalang apa syakhs angka bulit takaburi saking nampa ditakaburi. Wali annahu lan krana sak temene syakhs iku ya takabaru gumedhe dhewe sapa si syakhs. Wali annahu lan krana sak temene syakhs iku aduun dadi musuh. Wali ghairi dzalika lan krana liyane mengkono qad yang an qabuli takabur minal asbabi nyatane sebab-sebab.
wa hadhil asbabu tawi salah sebab-sebab iku nama takturu angin pestine akeh apa hadhil asbab baina wamen ing dalem antarane pira-pira kaum tajma'u kang ngumpulake utawa gabungake hubben akhwan rawabitu apa pira-pira hubungan pira-pira sesambungan yastami'una kang padha kumpul sapa akwamin bisa babiha kelawan sebab rawabit fi majalisil mukhatabati ing dalem majlis jejagongan majlis omong-omongan wa yatawaraduna lan padha nekani sapa akwamin al-aghradi ing atase pira-pira tujuan Faidah kholafa mengkola menulayani sapa wahidun wong suwiji minhum kang saking akwam sahibahu ing kancane wahidun fi gharatin ing dalam siji tujuan maksud minal aghradi kang saking pira-pira tujuan utawa maksud naparo mongko gedeng apa tabuhu wa tekeh sahib anhu saking wahid Fa'abaghadulan bendu utawa geting sapa si sahibku ing wahid pasabatalan tetep apa al-hikdu dendam apa al-hikdu unek-unek utawa dendam di qalbihi ing dalam jero atine sahib fa inda dalika mongko ing dalam nalikane mengkono tabatal hikdu yuridu ngarepake sapa sahib an yastahkira yen to nino sapa sahibu ing wahid wa yatakabbaru lan kumedi sapa sahib alaihi ing atase wahid wa yukafi ulan melawan nandingi sapa si sahibu ing wahid ala mukhalafati ing atase oleh nulayane wahid li ghoradihi maring tujuane sahib wa yakrahu lan keting sapa sahib tamakunahu ing netepene wahid ing oleh netepi wahid minate amisatin nikmat kenikmatan Allah tusidu kang nemakaake bisa mengantarkan apa nikmatu ing wahid ila auradihi maring tujuan-tujuane wahid wa tatara dafulan dadi tumpuk-tumpuk bertumpuk-tumpuk apa jumlah suwiji min hadhil asbabi kang saking iki sebab iglara bikata karena ora ana persambungan niku maujud bena saksa ini dalam antarane awak-awakan loro di baldata ini ing dalam negara loro mutana iyata ini kang adoh karone berjauhan saling berjauhan kalau yakunu mangko ora ana iku bainahuma ing dalam antarane saksa ini apa muhasadatun apa saling iri iren-irenan wa kadzalika lan kaya mengkono baldata ini fi mahillata ini ing dalam kampung loro naam ya bener layakunu bainahuma muhasadah ida tajawara nalikane jejeran bertetangga sapa saksa ini di maskanin ing dalam siji panggonan siji panggonan utawa siji pemondokan asukin utawa pasar au madrasatin utawa madrasah sekolah au masjidin utawa masjid tawaroda mongko padha nekani karone sapa saksa ini ala maqasida ing atase pira-pira tujuan tanah kodu kang bertentangan fihima ing dalem maqasid apa agrodhuma apa pira-pira tujuane saksa ini kaya suruh mongko dadi kami utawa obah muncul minatana kudu saking pertentangan mau atana furu apa
geting-getingan wa tabazulan muring-muringan sengit-sengitan wa minhu lan saking yaturu minat tanakut saturu melu bangkit uga melu obah uga apa baqiyatu asbabil hasadi apa sekarine sebab-sebab drengki walidzalika krono alai mangkono taturu asbabiyah karo ningali sapa sira al alima ing wong alim ya setuju ingkang drengki sapa alim al alima ing wong ngalim liyane dunal abidi ora wong kang ahli ibadah wal abidalan weruh sira ing ahli ibadah ya setuju kang drengki sapa abid al abida ing ahli ibadah liyane dunal alimi ora drengki wong alim wa tajira lan weruh sira ing pedagang ya setuju kang drengki sapa tajir atajira ing ahli ing pedagang liyane dalil iskafa balik weruh sira ing wong kang nambal sandal tukang apa binatu tukang nambal sandal ya sudu ingkang drengki sapa iskaf al iskafa ing tukang tambal liyane tapi walayah sudulan ora drengki sapa iskaf al bazazah ing bakul kain illa bisababin kejaba kelawan sebab akhara kang liya siwal istima ingkang seliyane kumpul fil hirfati ing dalem mbut gawene nyambut gawene wah yahsudu bener ya yahsudu ya wa yahsudu lan iri drengki sapa arrajul wong lanang akhahu ing dulure rajul wabna amihi lan anak pamane rajul sepupu akbara ekolan kelawan luwe akeh mimma katimbang perkara yang sujukan hasud sapa rajul al ajani kaing wong-wong liya wal mar'ata lan weruh sira wal mar'atu ay wa yahsudu al mar'atu ini wal mar'atu utai wong wadon iku yahsud tahsudu iku drengki sapa mar'ah durrataha ing marune itu madunya mar'ah istri saingane mar'ah wa sariyata zaujiha lan ing gundike suamine mar'ah akaro kelawan luwih akeh memang katimbang perkara tahsudu kang drengki sapa si mar'ah umma zauji ing ibune istri ibune suami mertua wa binatahu lan anak wadone zauj li anna maqsidal bazazi krana satemene tujuane bakul kain iku ghairu maqsidil iskaf ora tujuane utawa dudu tujuane tukang tambal sandal fala tazahamuna mangko ora padha rebutan saka bazas lan iskaf alal maqasidi ngatasi pira-pira tujuan itu maksudul bazazi karena sak temene tujuane tujuane bakul kain iku antar watu sugih wala yuhassiluka lan ora bisa ngasilake saka bazas hae tarwah illa bikatratiz zabuni kejaba kelawan ngakehake lengganan wa inna ma yunazi uangin pestine ngrebut sapa bazashu ing iska fihi ing dalem wa inna ma yunazi angin pestine rebutan utawa saingan yunazi saingan
Wa inna ma yunazlam yang mestine nyanyi hu ing bazaz fihi ing dalem fatratiz zabut sapa bazazun bakul kain akharu kang liya idharibul bazazi karena utawi penggaweane tu bakul kain iku layat ruhu ora numpeh ora goleki ing haribul bazaz sapa al iskafu tukang tambal balil bazazu balik goleki sapa tukang sapa bakul kain summa muzahamatul bazazi keri-keri utawi oleh ngrebut bakul kain al mujawiro kang summa al muzawiro ing wong kang nyandingi kang jejeri lahu maring bazaz iku aksaru luweh akeh min muzahamatil baiti tinimbang oleh ngrebut wong kang adoh anhu saking bazaz ila tarafi suki maring pucuke maring sudute pasar kala jaruma mongko mesti yakunu ana apa hasabuhu apa drentine bazaz lil jari maring tanggane iku aksara luwih akeh di titik gitu. Ya wis mandek jawab. Kita sedang membahas mengapa iri kedengkian itu lebih kepada orang sesama yang setara, kepada sesama teman, saudara, sepupu, kerabat. Kenapa? Justru kepada orang-orang lain di luar itu tidak banyak, lebih banyak ke orang-orang dekat. Kapan hasud itu semakin menguat dan kapan mereda, dibahas di sini. Jadi begini kata Imam Ghazali, hasud itu, iri itu banyak terjadi di lingkungan yang dimana di lingkungan itu faktor pemicunya kemarin banyak terjadi faktor pemicu di situ. Kemarin pemicu hasad itu kan ada 7 ya, ada 7 itu. Pertama permusuhan, nek musuh mesti hasud. Kedua tinggi hati. Ketiga sombong. Yang keempat merasa aneh dengan orang lain yang dihasuti. Wong dhek ngono kok welek, kere, goblok sisan. Untuk bojo ayu, pinter, sugih sisan. Kan angel itu. Lah, sebab ada 7 itu. Nah, hasud akan semakin, saling iri akan semakin banyak jika faktor pemicunya juga banyak. Dan semakin kuat kalau faktor pemicunya itu semakin. Contohnya piye maksudnya? Saya terhadap sampean itu, hasud saya kepada sampean itu misalnya pertama, wong kowe cah cilik lho, aku cah gede, malah luwih maju kowe. Terus citranya kamu lebih disegani daripada saya. Jadi orang terima aku, kowe luwih gede, enggak terima. Yang kedua, saya sendiri orangnya karakternya sombong. Aku goblok lah itu yo keminter. Yang ketiga, saya dan sampean itu sudah musuh bebuyutan. Bukan karena faktor ini, wis sejak dulu memang musuh. Wong bojo 6 itu mantanku. Misalnya begitu kan, wis ada faktor. Akumulasi faktor pemicu hasud ini
Kalau semakin banyak, ya semakin kuat. Satu. Dan faktor-faktor pemicu ini itu akan sering muncul kalau sampean sering berinteraksi dengan saya. Asalnya mau faktornya tembung, kok ya tambah neh atau faktor neh. Soalnya apa? Kowe sering ketemu aku intensif, kan aku tambah gonduan. Ngene kuwi wis ngono kabeh. Mau bojonem kan mantanku koyo kan gitu misalnya. Iku terus ngene ku kowe karo ngece barang ngono. Wah, itu. Sering nganu bareng. Tambah saya alasan faktor pemicu irinya saya tambah lagi. Apalagi jadi ditambah lagi sampean sedang menekuni bisnis yang saya tekuni. Pangsa pasarnya sama. Wes apa ibu royok kabeh kan gitu kan. Nah maka ini akumulasi faktor ini akan semakin memperkuat rasa hasud iri. Yes. Satu. Berikutnya, sebetulnya kita ini mulai nol, belum ada bibit hasud kedengkian saya pada sampean sampai pada saya. Ini juga bisa muncul karena kita sering interaksi. Ya, jebule kowe mondok karo aku dak ya. Duwe pondok putra. Ana cah pondok wedok putri kan gitu ya. Akhirnya kan kowe runtang-runtung karo aku, kowe kondole kok ayu, aku ya kondo ayu. Kan piye jalan iki? Kan terus saya jengkel. Nah, akhirnya bagaimana? Wah, sing kena ketake ngrespon sampean, kan kemudian aku kudu menjatuhkan sampean. Menjatuhkan sampean gitu. Apalagi misalnya bapake teko sambil nek pondok sing ditemuni sampean takok, wah jagong omahe ndi kan, wah ngono bapake dhewe kan terus sampai saya tambah panas gitu. Nah, karena apa? Karena kita berinteraksi dan mengejar tujuan yang sama. Beda dengan seandainya kita berjauhan, tidak berinteraksi sehari-hari. Contoh, sebetulnya di luar kita berdua itu ada pesaing lagi orang ketiga, pondok liya. Ini kok iso cerita detail itu pengalaman. Ana cah pondok liya, ya padha naksir kan gitu. Itu kedengkian kita itu kepada orang itu yang di cah pondok putra pondok liya itu tidak dengkian tidak lebih renteng gitu. Tuh. Karena kita tidak interaksi dengan dia gitu. Jadi pemicu hasudnya itu berkurang. Apalagi terhadap orang jebule ini santri-santri hanya ngalamun tok. Ternyata di rumah cawe wedok iki wis duwe dhewe. Oh, hanya kita tidak tahu. Kan gitu di sana mah. Yo gak hasud gitu. Ngertine tanggane tok. Kita itu bertetangga saja. Karena tidak pernah kontak ya, kita tidak hasud itu. Nah, nanti kalau kumpul ya baru ada hasud. Jadi apa? Misalnya orang yang ini begitu kita tadi bicara soal romantika ya. Sekarang bicaranya soal urusan lain. Kalau ada dua orang punya tujuan yang sama, kumpul di satu, ketemu yang pasar, yang madrasah, masjid, terus punya tujuan yang sama. Ya terus nanti timbul pertentangan itu. Makanya Pak biasanya wong ngalim
iku sing dihasut wong alim liyane, ora wong ahli ibadah. Kowe ngalim di satu desa, ana wong alim liyane, iku dua orang ini muncul hasut. Tapi hasutnya kepada sesama alim, bukan kepada orang yang ahli ibadah, abid. Orang pati ngalim neng serket ibadah, gak hasut kita. Si alim ini gak hasut kepada ahli ibadah, hasutnya kepada wong alim. Gak ahli ibadah iki yura hasut kepada kita yang alim, hasutnya kepada sesama ahli ibadah. Jadi si kene ahli wong alim misalnya basul masail, engko yang gonduke karo basul ahli basul masail. Orang gonduk karo wong ahli yang masjid, sing gonduk hasut ahli masjid itu sesama ahli masjid ahli ibadah. Lho, dhek kok sok ngarep pol. Aku rauman, wah hasut itu. Begitu juga pedagang. Pedagang itu tidak hasut. Hasutnya hanya kepada pedagang yang lain, ya. Tidak kepada tukang tambal sepatu. Tukang tambal sepatu tidak hasut kepada tukang penjual kain. Tukang penjual tambal sepatu, ya hasutnya sesama penambal. Bakul pakaian, ya hasutnya kepada sesama bakul pakaian. Itu. Dulu seorang laki-laki itu akan lebih hasut kepada saudara-saudaranya, sepupunya, kerabatnya daripada orang-orang lain. Perempuan, istri itu hasutnya kepada madunya sesama istri, kepada gundiknya suami. Hasutnya jauh lebih besar dibandingkan hasutnya istri kepada mertuanya, kepada anaknya suami. Jadi misalnya sampean suami, bojone telu, apa papat kan? Kuat kowe. Lu merembu rumah sakit kowe. Nggih menggotong. Ke rumah sakit. Ora kok rumah sakit itu ora kok tidak mampu ekonomi, ya itu mau yang dibuat rumah sakit. Nah, sampean punya istri 4. Istri sampean itu hasutnya kepada sesama istri yang lain lebih kuat ini hasutnya, irinya dibandingkan istri sampean kepada ibu sampean alias mertua dia, kepada anak sampean, anak tiri dia itu. Anak perempuan, mertua perempuan, anak tiri perempuan itu juga dihasuti istri, tetapi hasutnya tidak seberapa dibandingkan sesama madunya, sesama istri. Itu. Kenapa? Tujuannya beda-beda. Apa maksudnya? Pedagang kain itu tujuannya, sasarannya tidak sama dengan tukang tambal sepatu. Jadi tidak berebut pelanggan. Lah, berarti apa? Ya bakul pakaian itu ya sing dihasuti ya sesama bakul pakaian itu. Tidak, dia rukun dengan ini tadi, tukang tambal sepatu itu rukun. Tapi kalau sesama bakul pakaian dia hasut. Lebih hasut lagi bakul pakaian ini dekat jejeran dibandingkan hasutnya kepada bakul pakaian tapi di ujung yang sana, los toko sebelah sana. Malah kadang-kadang kita iya jagungan, tapi nek bengi nyebar uyah ditambali supaya kono ra payu pelanggane rene.
Itu. Jadi apa kesimpulannya? Kesimpulannya bahwa faktor-faktor pemicu iri yang kemarin ada 7 itu, kalau semakin banyak faktornya yang terakumulasi, maka semakin kuat hasudnya dan bisa berkembang lagi, tambah faktor. Satu. Yang kedua, hasud itu juga menguat jika intensitas pertemuannya sama, sering. Jadi orang yang berjauhan itu rendah tingkat hasudnya. Tuh. Yang ketiga, hasud itu muncul lebih kuat jika tujuannya diperebutkan. Kalau tujuannya tidak diperebutkan, ya tidak jadi hasud. Ya bisa jadi ya bakul kain hasud kepada tukang tambal sepatu sebelahnya. Tapi hasudnya tentu saja bukan karena rebutan pelanggan. Iya kan? Paling hasudnya apa? Sing kono batese los ning pasar digeser, kan hasud gondu kan gitu. Ning ora soal pelanggan. Soalnya masing-masing yang diperdagangkan beda-beda. Nah, hasudnya yang bertekad orang yang bersebelahan dengan tujuan yang sama itu lebih kuat dibandingkan maksudnya sama, berebutan mencapai tujuan tapi tempatnya jauh. Tuh. Nah, ditambahi lagi berikutnya. Qala rahimahullahu ta'ala, wa kadzalika lan iku kaya mengkono bazas bakul pakaian, bakul kain asuja utai wong kakendel iku yahsudu drengke sapa sujak asuja wong kendel liyane wala yahsudu lan ora drengke sapa sujak al alimah wong alim di anna maksidahu krana sak temene maksude utawa tujuane sujak iku anjud karo yen to disebut-sebut sapa sujak bisa jaati kelawan keberaniane wa yastahira lan dadi viral dari kondang sapa si sujak pihak lawan sajaan wayan faridulan deweni sapa sujak bihadil khoslati kelawan ikilah pekerti ikilah karakter wayazahimulan orang rebut tu ing sujak sapa al alim wong alim ala hadzal gharadi ing atase ikilah tujuan wa kadzalika lan kaya mengkono yahsudu drengke sapa al alim wong alim al alima wong alim liyane wala yahsudu lan ora drengke sapa alim asujae wong kang kendel summa hasadun wa'idi keri-keri utawi hasud drengkine wong kang ahli nuturi lil wa'idi maring wong ahli nuturi liya iku aksaru luweh akeh min hasadihi katimbang drengkine wa'id lil faqihi maring ahli fikih wa tabibilan maring dokter di anna tazahuma krono sak temene persaingan utawa rebutan bainahuma ing antarane wa'id lan wa'id iku ala wa'id dengan wa'id lan wa'id ala maksudin ing atase tujuan wahid kang siji akhassu iku luwih khusus fa aslu hadhil muhasabati mongko utawi pokoke ikilah iren-irenan saling iri iku al adawatu permusuhan wa aslul adawati utai pokoke permusuhan iku at-tazahumu rebutan bainahuma ing dalam antarane wa'id lan wa'id ala gharatin ing atase tujuan wahidin kang siji wal gharatu utai tujuan wahidu kang siji iku layat ma'u orang gabungake orang mempertemukan apa gharadul wahid mutabaidaini ing wong adoh loro bal mutanasibaini balik wong kang sebangsa loro balik wong kang parek karone falidalika malah mongko brana mengkono mutanasibaini yak suruh akeh apa hasadu drengke bainahuma ing dalam antarane mutanasibaini
Naam ya bener layat semau mutaba ini man utawi sapane wong iku istadda banget apa khirsuhu oleh rangsang man ambisine man alal jahi ing atase jabatan wa habbalan seneng sapa man aswita ing kondang kuncara fi jami'i atrafil alami ing dalem kabeh pucuke alam bima kelan perkara dua kang utawi man iku fihi ing dalem ma fa innahu mangka sak temene man iku yahsudu drengki sapa man kulaman ing saben wong dua kang utawi man iku fil ngalami ing dalem alam dunya wa ing ba'uda senajan adoh sapa kuluman miman kang saben wong yusahimu kang nyekutoni kang gabungi sapa mimman hu ing man fil khoslati ing dalam pekerti ing dalam bidang allati yatafakharu kang anggap kang bangga sapa man biha kelawan khosyah wa man sa'u jami'i dzalika utawi nggon metune nggon tukule kabeh mengkono hasud ibu hubbud dunya seneng dunya fa inna dunya karena sak temene dunya ya dunya iku allati perkara tadiku kang rupek kang sempit apa allati alal mutajahimina ing atase wong kang rebutan kabeh wa inna wa amal akhiratu ana penutawi akhirat iki fala goiko mongko ora ana rupek ora ana kesempitan iku majud ya ing dalem akhirat wa innama misalul akhirati iku nikmatul ilmi. Wes, ini dulu. Tadi sudah disampaikan mengapa kedengkian itu sering muncul justru kepada orang-orang dekat. Orang-orang dekat yang apa? Orang-orang dekat yang punya tujuan sama dan diperebutkan. Orang alim hasudnya sama orang alim, tidak kepada ahli ibadah. Ahli basul masail ya belum nyucuk wong ahli ibadah senajan luwih ngalim ahli basul masail ngalah iso berguru. Tapi kalau musuh basul masail yo ngono. Ahli ibadah karo ahli ibadah saling hasud, tapi mereka ini menghormati ahli yang basul masail. Orang seorang pemberani, pendekar, sebut saja pendekar, itu khas yang dia hasuti, ya pendekar. Pendekar tidak hasud pada orang alim, karena apa? Tujuannya pendekar itu dia disebut-sebut sebagai pemberani. Cukup itu. Goblok-goblok sithik gak apa-apa. Dikenal rada goblok gak apa-apa. Sing penting kowe tak dadah gak apa-apa. Nah, orang alimnya juga tidak hasud dia. Disebut ringkeh. Si alim ini gak keberatan dia. Lora-lora gak apa-apa. Sing penting dia tenar kealimannya. Jotos tiba, coba dijawab 10 ambruk, ora tersinggung. Ini yang dibanggakan orang kekuatannya itu. Wa'id dengan wa'id, mubalek dengan mubalek, itu hasudnya antar mubalek lebih akut dibandingkan hasudnya mubalek kepada ahli fikih, kiai pesantren lah gitu. Kalau kiai dukun, kiainya macam-macam ya, mubalek, kiai pondokan, kiai merdukun, kiai subuh, apa kiai ini, apa kiai politik, apa nih, kiai artis. Ini mereka ini hasudnya ya sesama profesinya itu. Kiai ahli subuh gak akan hasud kepada ahli fikih itu, karena tidak bersaing di situ. Jadi
orang hasud-hasudan itu munculnya dari mana? Dari rasa memusuhi. Kenapa rasa memusuhi muncul? Karena rebutan lahan, tujuannya sama dan direbutkan. Lah karena tujuannya yang sama jadi rebutan itu biasanya kalau berdekatan. Jadi mubalek karo mubalek kok sak desa ya kan saingan hasud-hasudan. Tapi mubalek di sini dengan di provinsi lain juga hasud-hasudan malah nekakno ngundang. Tapi mubalek desa itu tidak akan mengundang temannya sesama mubalek untuk ngisi acara di tempat. Lebih memilih mubalek dari luar provinsi meskipun levelnya di bawahnya mubalek tangganya mau. Kenapa kok itu saingan? Ini karena ada saingan lahan. Makanya penting ilmu begini itu penting. Maksudnya pentingnya kita itu pelajari banyak hal. Sehingga nanti ketika mana kita terjun ke masyarakat itu, santri-santri itu tahu, oh lahan ini sudah ditekuni orang. Nah, sudah dengan sungguh-sungguh dibina gitu. Saya tidak terus itulah nanti timbul gesekan, ada hasud. Saya milih yang lain. Loh, yang lain kok ijeh ono sing ngurus ya. Wis aku ngurus pian enak. Jadi misalnya sampean jadi kiai lah misalnya desa. Ngurus apa iki naik? Ngurus pondok, wis ana pondok. Ya wis ngurus nang masjid ae. Lho masjid juga wis ana kiyaine wis ngurus anu NU-ne ae. Jadi pengurus NU. Lho, ya wis ana kiyaine NU-ne. Terus iki apa ngurus apa? Ngurus sing durung diurus. Oh iki apa? Kiai sing iso nyuwuk. Iki berarti aku kok dadi kiai dukun. Kowe gak hasud dengan ini gitu. Itu menghindari. Kenapa? Biasanya sumber konflik antar tokoh itu karena satu berebut di lahan yang sama. Yang kedua, ngilmune bapak, seperti bapak. Podo. Ngajine ya levele ya podo, ngalime podo ya podo wanine. Kejaba nek siji banget ahline sing iki ora menggeluti bidang yang sama, gak konflik, gak wani sing cilik ini. Itu rumangsa. Nah, penting seperti itu. Makanya pelajari semua hal. Kita tidak tahu mana dari hal yang kita pelajari yang akan kita gunakan kelak. Itu menghindari konflik. Nah, sekarang kata Imam Ghazali, kenapa permusuhan itu ada? Kenapa ada hasud? Karena memusuhi. Kenapa memusuhi? Karena saingan. Saingan apa? Saingan berebut. Kata Imam Ghazali, kenapa berebut? Senang dunia. Selama masih mencintai dunia, dunia itu terlalu sempit untuk diperebutkan. Beda karo akhirat. Kalau akhirat kok rebutan, itu gak ono hasud. Kenapa? Karena akhirat itu tidak ada kesempitan, lapang luas. Nanti dibuktikan ini berikutnya. Wa inna ma mithalul akhirati amin pastine utawi contone akhirat iku nikmatul ilmi, nikmat ilmu. Fala jaruma mangko mesti ora kena ora iku maujud. Man utawi sapane wong iku yo kidulaman seneng sapa man makrifatallahi ing ngerteni Gusti Allah. Wa ma'rifata sifatihi lan ngerteni sifat-sifate Allah wa malaikatihi lan para malaikate Allah wa anbiya'ihi lan para nabine Allah wa malakuti samawatihi lan pira keraton langit keraton langite Allah wa ardihi lan keraton bumine Allah lam yaksud mongko ora hasud ora drengki sapa man
Wairahu ing liyane man ida arafa nalikane wis ngerti sapa mandalika ing mengkono makrifat aidan kale maneh li annal ma'rifata krana sak temene makrifah iku latabiku ora sumpek ora sempit apa ya makrifah arifina saking wong kang padha makrifat kabeh dalil maklumu balik utahe perkara kang dingerteni al-wahidu kang siji ya lamu kang ngerteni ku ing maklum wahid sapa alfu alfi alimin sejuta wong alim wa yafrahulan bungah sapa alfu alfi alimin bi ma'rifatihi lan ngerteni maklumul wahid wa yaltaddu lan ngrasa enak sapa alfu alfi bihi kelawan maklum wahid wala tangkusulan ora sudo apa ladatu wahidin apa keenakane perkara siji bisa babi kowe iki kelawan sebab liyane wahid bal yahsulu balik dadi hasil abikasratil arifina kelawan akeh wong kang makrifat apa ziyadatul unsi tambahe keakraban tambahe kesenengan wa tamratul istifadati wa tamlan buahe ngalap faedah wal ifadati lan aweh faedah falidalika mongko krana arahe mengkono yahsulu layakunu ora ana iku baina ulama edini ing dalam antarane ulama agama apa muhasadatun hasud-hasudan li anna maksidah krana sak temene maksude ulama udin iku ma'rifatullah ngerteni Gusti Allah wa huwa utai ma'rifatullah iku bahrun segara wasiun kang amba samudra luas layak wae kok ora marupa iku maujud fihi ing dalam bahar wa gharaduhum utawi tujuane ulama udiniku al-manzilatu derajat indallah ing dalam sandinge Allah wala bakalan ora narupek iku maujud aidan halemaneh bima ing dalam perkara indallah kang ing dalam sandinge Allah Ta'ala li anna ajallama karena sakmene paling luhure perkara indallahi kang ing dalem sandinge Allah subhanahu wa ta'ala ini kang saking kenikmatan iku ladzatu liqaihi iku enake ketemu Allah walaisalan ora mafiha iku ing dalem ladzatu liqa apa mumanatun apa cegah-cegahan saling menghalangi wa muzahatatun lan rebutan wala yadikulat ora rumpek sapa badun nadirina sebagian wong kang ningali kabeh ala badene ngatasi sebagian liyane bal yazidu balik tambah opal unsu apa aris keakraban bikatratihim sebab akeh nadirin naam iya bener ngene maksudnya wes jadi kenapa hasud itu muncul karena ada bibit permusuhan di hati. Kenapa permusuhan ini muncul? Karena merasa bersaing memperebutkan sesuatu. Kenapa rebutan ini menimbulkan permusuhan? Karena yang diperebutkan duniawi. Dan yang semua yang ada di dunia ini terlalu kecil, terlalu sedikit, terlalu sempit untuk direbutkan. Makanya bermusuhan. Beda kalau yang diperebutkan itu akhirat. Sangat lapang, tidak perlu berebut. Contoh nih, akhirat yang diperebutkan dan itu luas adalah nikmatul ilmi, nikmatnya ilmu. Ya, jadi orang yang ingin mencapai makrifat, mengenal Allah, sifatnya Allah, malaikat, para nabi, dan kerajaan Allah di langit, di bumi, dia tidak akan hasud iri kepada sesama mereka. Karena apa? Sesama orang yang makrifat itu tidak ada kesempitan,
yang direbut itu terlalu ijihakeh yang direbut daripada yang merebut. Jadi overstock kan orang kerayaan wong overstock itu malah nek perlu kene milah-milah yang paling apik. Jadi balil maklumul wahid. Jadi ada satu ilmu, ya, satu saja ilmu diketahui oleh sejuta orang alim, ya. Dan sejuta orang alim ini merasakan lazatnya, merasakan senang mengetahui ilmu akhirat ini. Itu tidak, mereka tahu pesaingannya banyak, yang melakukan banyak, malah senang. Antar mereka saling mensupport, saling mendukung, istifadah dan ifadah. Sing kurang takok, sing ngerti ngandani. Oleh karena itu ulama uddin, antar ulama uddin tidak ada saling dengki, karena tujuannya apa? Ma'rifatullah. Ma'rifatullah itu bahrun wasi'un la dhaika fihi, itu samudra luas yang bisa menampung siapa saja sebanyak mungkin orang. Jadi gak ada yang direbutkan. Itu ulama uddin. Nah yang saya ceritakan tadi, ono ulama kiai seperti itu ulama sih, levelnya ulama dunia. Yang diperebutkan bukan kemuliaan akhir, tapi yang diperebutkan urusan dunia. Makanya mereka saling berebut, saling memusuhi dan akhirnya saling iri. Kalau untuk ilmu akhirat semakin banyak semakin senang. Ngaji ihya, oh ini real ini. Semakin banyak yang mengajarkan, kita semakin senang, semakin mencapai tujuannya banyak. Ora kok kene ngaji ihya kono kok melu ngaji tidak ora itu. Iku orang kelas ngaji ihya kalau masih begitu. Ngaji jurumiyah, ngaji jurumiyah ini itu. Tuh. Naam ya bener. Tidak kosoda nalikane nedo sopal ulama ukara ulama bil ilmi kelawan ilmune sing disejo al mala ing bondo wal jahalan jabatan. Tahasatu mongko hasud-hasudan sapa ulama. Li annal mala krana sak temene bondo iku ahyanun pira-pira materi, pira-pira kahanan wa aksamun lan pira-pira jisim benda. Idza waqa'at nalikane tiba apa ya ayang fiyatin ing dalam tangan fiyadi wahidin ing dalam tangane wong siji kholat mongko sepi anha saking ayan apa yadul akhori tangane wong liya wa maknal jahi utai maknane jabatan pangkat maknane derajat iku milkul kulubi iso miliki pira-pira ati. Pamah intala alam kapan-kapan wis kebak kalbu syaksin sopo atine wong suwiji bitak dini alimin kelawan ngagungake wong alim siji insorofa mongko iso berpaling noleh apa kalbu syaksin antak dinil akhori saking ngagungake alim liyane auna koso utawa dadi sudo apa kalbu andu saking takzimil akhir kama halata hale mesti fayakunu mongko ono apa dalika mongkono malam jah iku sababan dadi sebab lil muhasabati maring iren-iren wa idam tala ala nalikane wis kebak apa kalbu siji ati bil farohi kelawan bunga bi ma'rifatillah ta'ala kelan ngertani Allah ta'ala lam yamna mongko ora nyegah menghalangi dalika ing mengkono intala'ah apa dalika mengkono yam intala'ah ora nyegah am yam tali'ah ing yen to ngebeki ing yen to dadi kebek apa kalbu ghairihi atine liyane man biha kelawan makrifah wa ayat rohalan yen to melu bunga apa kalbu ghairihi bidalika kelan mengkono makrifah wal farqu tai perbedaan bainal ilmi dalam antara ilmu wal malilan bodoh
iku annal mala sak temene bondo iku layahullu ora manggon apa mal fiyadin ing dalam siji tangan malam yartahil ing dalam selagine durung budal durung ucul apa mal anil yadi saking tangan Allah ukhra kang liya wal ilmu utawi ilmu fi qalbil alimi ing dalam jero atine wong alim iku mustaqirun netep wa yaqululan manggon apa ilmul al apa ilmu fi qalbi ghairihi ing dalam atine liyane alim ditaklimihi kelawan oleh mulang alim min ghairi ajar tahila saking tanpa yen ta ucul yen ta budal apa ilmu min qalbi saking atine ngalim wal malu utawi bondo ajsamun iku pira-pira benda wa ayyanun lan pira-pira kahanan materi walahalani kedue ayat nihayatun utawi pungkasan falau malaka mongko lamun miliki sapa insan menungso jami amah ing kabeh perkara fil ardi kang tetep ing dalem bumi lam yakko mongko ora sisa badahu ing dalem badane jami amah apa malun bondo ya kamalaku kang miliki hu ing mal sapa wirhu liyane insan wal ilmu utawi ilmu iku la nihayata ora ana pungkasan ora ana entek iku maujud tahu kedue ilmu wala yutasawwaru lan ora bisa ditemu apa isti'abu oleh ngeratani ilmu faman mongko utawi satane wong iku awada lamun biasaake ngulinake sapa man nafsahu ing atine man alfikra ing angen-angen fi jalalillahi ing dalem keluhure Allah keluhurane Allah wa azamatihi lan keagungane Allah wa malakuti ardihi lan keraton bumine Allah wa samaihi lan langite Allah sara mongko dadi apa dalika mengkono fakru fikru iku aladdah luwe enak lazat indahu ing dalem mungguhe man ning kulina imin katimbang saben kenikmatan walam yakun lan ora ana sapa man iku mamnuan terhalang kacegah minhu saking fikr wala muzahaman lan ora direbut fihi ing dalem fikr saya iku mongko ora ana iku fi qalbi ing dalem atine man apa hasadun trengkili ahadin maring wong suwiji minal khalqi kang saking makhluk li anna ghairahu karena sak temen liyane man aidan kalemane kaya man maudi iku law arafa lamun ngerteni sapa man misla ma'rifatihi hale sepadane ngertine man lam yangkus mongko ora sudo apa man min ladatihi saking enake man bal zakat balik tambah apa ladatuhu enake man bimu'anasatihi kelawan arise kelawan ngakrabi ghaib fatakunu mongko ana apa ladatu haulai ora enake mengkono wong akeh fi muta'alati ajabi bil malakuti ing dalem nyawang kaajaibane keraton langit ala dawane ing atase langgeng iku abdoma luweh gedhe min ladatiman katimbang keenakane wong yang dulu kang ningali sapa man ila asjaril jannati maling wit-witane swarga wa basatini halan kebun-kebune jannah bil aini kelawan peningal moto adoh dhetikang ngerto fa inna na'imal arifi krana sak temene kenikmatane wong kang makrifat wa jannah tahulan swargane arif iku makrifatuhu oleh ngerti arif allati hiya kang utawi makrifah iku sifatu dzatihi dadi sifate dzate arif ya manu kang aman ngrasa aman sapa arif zawalaha ing ilahi nikmat wa huwa tai arif abadan ing dalam selawase iku ya jeni iso mundoh bisa memetik sapa si arif timaraha ing buahe jannah bahwa mengko utawi arif biruhihi kelawan ruhi alif wa qalbihi lan atine arif multazim iku wong kang mangan mengkonsumsi bifaqihati ilmihi kelawan buah ilmune arif
wa hiya utawi faqihatu ilmihi iku faqihatu iku buah wa rumahku aten ora putus wala mamnu aten ora terhalang bal kutufuha balik utawi dompolan itu kelompok sak dompol itu ya dompolane faqihah iku daniyatun cedak parah bahwa mangko utawi arif wa in wamago iku senajan ngremake memecankan sapa arif al aina ing peningal azhira kang pertel kang nyapa zahir paruhu mangko utawi jiwane arif abadan ing dalam selapase iku tarta'u mangon tegese mengkonsumsi apa ruhuhu fi jannatin ing dalam swarga aliyatin kang luhur wariyatin kang pira-pira pertamanan zahiratin kang taman kang meriah zahiratin kang indah fa'in furida mongko lamun diparil diandekan apa kasratun akeh fil arifina ing dalem wong kang padha makrifat lam yakunu mongko ora ana sapa arifin iku mutahasidina padha hasud kabeh balkanu bali ana sapa arifin iku kamakola kaya ngendika fi ing dalem alifin sapa rabbul alamin wa nazana lan wis nyopot sapa ingsun Allah ma ing perkara fi qulubihim fi sudurihim kang ing dalem jero atine ahlul jannah min gilin nyatane unek-unek kedengkian unek-unek dendam ikhwanan berpira-pira dulur dadi pira-pira dulur ara sururin ing atase pira-pira ranjang amben singgasana mutakabilina kang adepat mutakabilina hale adet-adetan kabeh fahada mangko utawi iki wa nazakna iku halu kondisi utawa tingkae arifin wahum hale utawi arifin iku budun agoh di dunia ing dalam dunia pama moda mangko utawi apa iku yudhunnu dinyono sapa bihim arifin indang kisafil wito ing dalam nalika kebukae penutup wa musyahadatil mahbubi lan ningali dat kang tresnani fil ukhra ing dalam akhirat faidan mangko nalikane mangkono lam yakunu mutahasidin la yatasawwaru ora ditemu an yakuna apa yen ta ana fil jannati ing dalam swarga apa muhasadatun rasa iren-irenan wala an yakuna lan yen ta ora ana iku baina ahli jannati ing dalam antarane ahli swarga fid dunya ing dalam dunya muhasadat apa ire-irenan li annal jannata karena sak temene swarga iku lan ya kota ora ana kerupakan iku maujud biya ing dalam jannah wala muzahamatan ora ana rebutan iku maujud wala tunalu lan ora bisa diperkoleh apa jannah illa bi ma'rifatillah taala kecepatan ma'rifat Allah allati la muzahamata kang ora ana rebutan iku maujud biya ing dalam ma'rifatillah di dunya ing dalam dunya aidan halimane pada akhirat fa ahlul jannati mongko utawi ahli swarga bidharurati kelawan mesti iku buru'a wong kang padha bebas wong kang padha bersih minal hasadi saking dengki di dunya ing dalam dunya wal akhirah jami'an hale kabeh dalil hasadu maksudnya begini tadi disampaikan bahwa orang itu berhasut karena berebut. Kenapa berebut? Karena membenci. Kenapa? Ya karena yang direbutkan terbatas. Coba kalau yang diperebutkan tidak terbatas, berarti dunia ini hal yang terbatas. Diperebutkan, yuk saling hasut. Beda dengan akhirat. Akhirat tak terbatas, diperebutkan, yo gak hasut karena tidak terbatas saking banyaknya. ulama uddin, nah itu orientasinya akhirat, tidak berebut.
Kecuali kalau ulama, ini ulama dunia tentu saja, ulama itu menggunakan ilmunya untuk mencari harta, mencari pengaruh. Nah itu jadi hasut-hasutan. Harta itu materi. Ini kata Imam Ghazali. Harta itu materi. Dia itu kalau sudah jatuh di satu tangan, tidak bisa bertempat di tangan yang lain. HP itu materi. Nek wis mbok cekel, ya ora tak cekel aku. Wis dhewekmu, ya ora wekku. Itu. Kalau punya ilmu kok orientasinya harta, ya begitu. Begitu juga punya ilmu kok orientasinya pengaruh. Pengaruh itu juga dunia. Soalnya kalau orang sudah mengkagumi seorang alim, orang yang berilmu, dia kekaguman kepada orang alim yang lain turun. Karena takzimu alimennya ini insorofa antakzimil akhor. Kalau sudah mengagumi seorang alim, kekaguman kepada alim yang lain berkurang. Itu. Akibatnya ya hasut-hasutan antara alim yang kagumi. Itu bin mengagumi saya, tidak mengagumi dia. Itu karena yang dicari pengaruh. Lain kalau ilmunya itu dipakai untuk tujuan ma'rifatullah. Ya. Ma'rifatullah. Jadi si alim ini orientasinya ilmunya digunakan untuk tujuan ma'rifat. Orang alim itu juga tujuannya makrifat. Lah akhirnya apa? Ya karena makrifat ini sangat tidak berebut ini, tidak bersaing, bahkan saling mendukung, tidak bersaing, tidak saling hasut. Kok alim ini tahu loh, wong alim ini kok makrifatnya sudah mencapai level gini, merguru, bagaimana caranya? Yang orang alim sana ngandani bagaimana caranya. Iso makat bareng-bareng makrifat, semakin nikmat banyak teman. Tuh. Nah, orang yang ulama uddin yang makrifat ini temannya banyak itu semakin suka. Karena apa? Ini bedanya. Makrifatnya mereka itu sudah tidak dengan tahu, tidak dengan mata kepala, tapi dengan mata hati. Jadi orang yang tahunya dengan mata hati itu meripati meremlah, yo ketok padang, ketok roh sembarang dengan. Tapi kalau masih menggunakan mata di kepala ini, merem, yo jadi orang roh apa. Ketika memahami, ya orang di surga ya begitu. Seumben yang suwarga itu ya juga demikian. Di surga itu orang yang makrifatullah, ya di surga itu sudah puncak nikmat di surga itu kan melihat Allah. Melihat Allah itu bagi yang masih ecek-ecek ahli surga nikmatnya melihat dengan mata kepala. Kalau orang yang levelnya ahli surga paling senior, makrifatnya juga tinggi, wis ora dengan mata, tidak melihat, tidak cari-cari objek lagi. Karena apa? Karena makrifatnya itu sudah menjadi sifatun dzatiyatun, sudah menempel pada diri. Jadi nek ati nem padang, ini penjelasan lebih mudah. Kowe delok dunya ya padang, senajan merem, senajan susah, senajan fakir, senajan musibah. Ati nem padang, delok dunya padang. Tapi ati nem peteng, melek kaya apa, dunyane peteng. Kowe entuk nikmat ati kaya apa, tetep ketok peteng. Soale petenge nek ati. Ya, begitu. Dadekno dunya itu peteng. Lah atine padang, delok dunya mripate merem lah, mengalami musibah sekalipun itu tetap ketok padang. Wa ahli jannati qura'un. Makanya ahli di surga
yang swarga itu kabeh ono gampang, tidak berebut antar penghuni surga, tidak saling iri, wong gak saingan. Lah yang dunya ahli surga kudune somben sing bakal mlebu swarga, yang dosa yang dunya iki ya wis latihan ora rebutan. Dalil hasadu balik wis. Buddha di dunia wal akhirat jami'an itu. Balil hasadu balik utawi terengki min sifatil mubadina iku ora saking sifate wong kang diadohake kabeh adoh ansi ati illiyina saking jembare swarga illiyin ila madhi sijinen maring rupeke penjara neraka sijin walidalika krono arae mengkono sijin usima diarani bihi kelawan sijin sapa asyaitonu setan ala inuka di laknat wadukira lan disebut-sebut min sifatihi saking sifat-sifate setan atau anahu sak temene setan iku hasada drengki sapa setan agama ing Nabi Adam alaihissalam alama ing atase perkara khusus kang dikhususake sapa Adam di kelawan ma minal ittiba'i nyatane dipilih jadi pilihane Allah walamatu ialam semangsane dijauhi diperintah sapa si setan ila sujud maring sujud istakbara mongko gumedhe sapa setan wa abalan nolak sapa setan wa tamarodalan gelarung itu bandel wa aso lan durhaka sapa setan titik pakot arafta mongko temen wis ngerti sapa sira anahu ing sak temene kelakuan iku hasada ora ana hasud iku maujud illa litawaruti kejaba krana nekani saling mendatangi ala maksudin ing atase tujuan yadiku kang sumpek kang pangrupek ciut apa maksud anil wafai saking nyukupi bil kuli kelawan kabeh menungso walihadalan krana iki adalah hasada latara ora ningali sapa sira annasa ing para menungso ya tahasaduna kang padha iren-irenan sapa nas alam nadori ing atase ningali ila zinatis samai maring perhiasane langit tapi bahaya tahasadulan padha iren-irenan sapa nas ala ru'yatil basatini ing atase ningali pira-pira kebun alati hiya kang utawi basatin iku juz'un sijine bagian yasirun kang sithik min jumlatil ardi kang saking jumlahe bumi wa kullul ardi utai kabeh bumi lawasna iku ora ana bandingan ora ana timbangan iku maujud bandingan iku maujud lahar kedue kullul ardi bil idhofati kelawan dibandingake ila sama'i maring langit walakin sama'u tetapi utawi langit lesi atil aksori krono ambane wilayahe pira-pira pejajane iku wafiatun iso memenuhi iso nuhoni bijami'il absori kelawan kabeh peninggal falana kun mangko ora ana iku pihak ing dalem samaun apa tazahuman apa rebutan wala tahasudun lan iren-irenan aslan kale babar pisan fa'alaika mangko netepono sira ailzam ing dalaman ana sira basiron iku bisa ningali wala nafsi kalen ing atase ati kita musfikon iku sadar melasi menyayangi wajib apa antak luka yang tontung breh golek sapa sira nikmatan ing kenikmatan lazah mata kang ora ana rebutan iku maujud ya ing dalem nikmah waladatan lan kenikmatan rasa enak lakadira kang ora ana butek iku maujud daha kedue ladah wala yujadulan ora ditemu apa dalika mangkono nikmat ladah di dunya ing dalem dunya illa bi ma'rifatillah kecoba ing dalem makrifat Allah azza wa jalla wa ma'rifati sifati lan ngerteni sifat-sifate Allah wa af'alihi lan tumindak tumandae Allah wa ajaibi malaku bis samawati lan pira-pira kaajaibane kerampot langit wal ardi lan bumi wala yunalu lan ora diperkoleh apa dalika mengkono nikmat ladadah
fil akhirati ing dalam akhirat illa bihadil ma'rifati kelawan iki ma'rifah dunya aidon halimane saen pun dalaman mangkolaman ora ana mangkolaman ana sira iku latas taku ora kepengin ora gerangsang ora ambisi sira ila ma'rifatillah maring ma'rifat Allah walam tajid lan ora nemu sira ladataha ing enake makrifah wa fatarolan kendu lemah anda saking sira para yuka pandangan sira wa dha'ufat lemah fiha ing dalem ma'rifatullah rabbatuka apa kepingine sira fa anta mangko utahe sira bidzalika ing dalem kono lam tajid iku makdurun wong kang uzur wong kang apa disepuro idil inninu karena utawi wong kang peluh iku wong kang impoten tidak punya apa nafsu seksual iku layastaku ora kepengin sapa inin ila dzal wiqa imaring enake jima wasabi utai bocah cilik iku layastaku ora kepengin sapa sobi ila ladzatil mulki maring enake kekuasaan fa inna hadhihi karena saat temennya iki ladatul wiqok lan mulki iku ladatun pira-pira kenikmatan yahtasu kang tertentu bi idrokiha kelan ngrasakake nikmat lazat sapa arrijalu wong dewasa wong lanang sempurna dunasibyane ora bocah-bocah cilik wal mukhanisi lan ora wong makwandu wong banci pakadhalika mangkaiku kaya mangkono ladatul ma'rifati utawi enake ma'rifah yahtasu dadi tertentu bi idrokiha kelawan nemokake kelawan ngrasakake ladatul ma'rifah sapa rijalu wong lanang sempurna rijalun yaiku wong lanang latulhi kang ora nyibukake him ing rijal apa tijaratun perdagangan wala bai'un lan ora adol tuku ora nyibukake antikrillahi saking eling Allah wala yastaqulan ora kepengin ila hadhil la'adati maring iki nikmat apa wiruhum liyane rijal li anna sauqa karena sak temene kepengin iku badha zauqi ing dalam badane ngrasakno wa manutawi sapane wong lam yaduk durung ngrasakno sapa man ya lam yarif mongko ora ngerti sapa man wa manutawi sapane wong lam yarif durung ngerti sapa man ya lam yastaqama ora kepengin sapa man paman utai sapane wong lam yastaqo iku lamun ora pengin man lam yaduk mongko ora luhu ora nggoleki sapa man paman utai sapane wong lam yaduk iku ora nunteh ora goleki iman lam yudrik mongko ora nemokake sapa man walaman utai sapane wong iku lam yudrik ora nemokake sapa man bagi yang mongko isih tetep sapa man ma'al mahrumina sertane wong kang terhalang kabeh ora tutup kabeh fi asfalis safilina ing dalem paling rendahe wong kang padha rendah wa manutai sapane wong ku yaksu lamun noleh berpaling sapa man andikrillahi sa'an dzikrir rahmani saking eling Allah kang maha welas nuqayyid mongko gandengake sapa ingsun Allah tak gandengno lan maring man setanan ing setan bahwa mongko utahe setan lahu maring korinun itu kanca kang baturi hasud iku termasuk kalau orang ahli besok mau jadi ahli surga itu di surga tidak ada hasud seharusnya calon penghuni surga juga tidak saling hasud iri di dunia karena di akhiratnya dia tidak hasud. Kalau orang kok masih hasud itu tandanya nanti itu akan tidak di surga tapi di tempat sempit. Di mana? Ya di neraka. Setan nerakanya sempit, madikin sijin. Sempit itu ditengeri di Usima tadi ditengeri ya. Jadi di neraka itu sempit, setan itu bukan begitu. Besok itu dialamatkan masuk neraka. Kenapa? Karena hasudnya setan
mbahnya setan iblis ya, hasud kepada Nabi Adam. Kenapa? Adam dapat keistimewaan di mata Allah. Terus iblis setan, rajanya setan, disuruh sujud tidak mau, bandel dia gitu. Jadi itu kalau sampai ada isi hasud-hasudan ya balanya setan. Nah sekarang kesimpulannya, orang hasud itu saling iri karena merebut satu perkara yang tidak cukup memenuhi semuanya. Lah makanya orang itu tidak akan hasud dan berebut untuk menikmati keindahan langit, tapi orang akan berebut menikmati keindahan taman, karena taman itu sempit, tidak bisa memenuhi semua orang untuk melihatnya. Rebutan melihat karena sedikit, tidak bisa mengcover semuanya. Tapi kalau indahnya langit, luasnya langit, itu bisa mengcover semua pandangan mata. Makanya tidak ada hasud, tidak ada rebutan. Berebut itu karena sedikit, karena sempit. Selama masih dunia yang diperebutkan, dia sempit, dia hasud. Oleh karena itu, kata Imam Ghazali pesannya, kalian ini kalau betul-betul orang yang sadar, mengasihi diri kamu sendiri, kamu cari nikmat yang tidak diperebutkan, yang tidak perlu bersaing, tidak ada yang menghasuti. Cari keenakan, kelazatan yang murni, tidak ada tidak tercampur dengan kesulitan, kesusahan. Apa itu? Ma'rifatullah dan sejenisnya. Lah kowe kok ora kepengin ma'rifatullah, ora iso ngrasakno, nah ya berarti wis ngalamat angel. Kok ngene wong impoten, kowe ngerti impoten? Impoten iku ya mikir gak iso ngadeg, ngono kan, gitu gampangane. Iki ndodo itu impoten itu. Yang namanya orang yang impoten itu mesti tidak ingin dia melakukan jima. Orang impoten, anak kecil itu juga tidak bisa tidak punya ambisi untuk berkuasa. Cah cilik mbok kandhani le, wah enak jadi DPR yo, jadi yo ora mudeng deh. Kenapa? Karena nikmatnya jima tidak bisa difahami oleh orang impoten. Nikmatnya kekuasaan tidak bisa difahami oleh anak kecil. Nikmatnya makrifat hanya bisa dirasakan oleh orang-orang yang istilahnya merasakannya. Iki ilmu rasa yo. Jadi begini, orang yang tidak merasakan nikmatnya makrifat itu tidak akan kepingin. Kalau tidak kepingin, ya tambah olah rasakno. Jadi ilmunya dirasakno dhisik, lagi kepingin, dicipi lagi kepingin. Nah wis kepingin roh enake, ya digudak gitu, diburu, dicari. Lah nek orang ngrasakno nikmat karena tidak pernah mencicipi, ya karena memang tidak orientasinya itu tidak di situ. Gak ngicipi, ya gak ngrasakno enak. Nek gak ngrasakno enak, ya gak paham. Nek gak paham, ya gak kepengin. Nek gak kepengin, ya gak goleki. Nek gak goleki, ya gak nemokno. Lah nek wis gak nemokno, ya wis ngalamat. Wis ma'al mahrum fi asfalis safilin. Jadi karena ini ilmu rasa, bukan ilmu ilmu rasa, ora ilmu raga, orang ilmu akal ya. Itu memang dirasakno sik, diicipi. Nek wis diicipi kok enak, kepingini. Nek kowe wis kepengin, mesti mbok goleki. Nek mbok goleki mesti ketemu. Itu sampean waras.
Nek sampean ora waras impoten ya ora. Ora rasane ngipi inzal ya ikhtilaf ya ora dijak kancane khitbah ya ora mudeng. Itu karena dia tidak mengicipi. Kalau tidak mengicipi tidak tahu, kalau tidak tahu tidak ingin, kalau tidak ingin ya tidak mencari, kalau tidak mencari ya ora dapat, ya wis jomblo selamanya. Nah ini akhirat ya begitu, nikmatul ma'rifat ya jomblo sak lawase. Bayan dawa wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.